Taman Argasaka inggih punika taman Krajan Alengka, satunggaling papan ing pundi Sinta nelasaken dinten penantianipun ngajeng-ajeng dipunpetuk wangsul déning sing lanang inggih punika Rama. Lebet Argasaka Sinta dipunkancani déning Trijatha inggih punika kemenaan Rahwana. Kejawi punika Trijatha ugi usaha membujuk Sinta kanggé sagah dados semah Rahwana. Rahwana dipungertosi estu nggadhahi kathah semah ingkang élok saha piyambakipun nggadhahi sifat ingkang teges campur kejam. Pinten-pinten versi ugi sanjang kekanjengan lan niat mejahi Dewi Sinta ingkang boten purun nampanipun kanggé dipun dadosaken semah. Nanging niatan mejahi kasebat kasil diredam lan dicegah déning Trijatha. Pantang nyepeng sedèrèngipun dados semah, mungkin punikalah ekspresi tresna Rahwana sang iblis raksasa dhateng Dewi Sinta ingkang mungkin kathah tiyang dereng ngertos. Padahal mungkin saged kaliyan kawontenan lan kondisi wekdal punika angsal dipunmanfaatke Rahwana kanggé nglampahaken bab sesukanipun ing Dewi Sinta ingkang wonten ing kerajaanipun. Nanging malah sang iblis boten purun kanggé nglampahaken pemaksaan supados Sinta badhe dados semahipun. Justru piyambakipun naming saged membujuk saben dinten kanggé meluluhkan asih pujaan manah ingkang dipunentosi lebeting gesangipun. Mungkin mekatenlah tresna ingkang dipun ngertosi Rahwana amargi estu tresna ingkang dipun peksakaken naming badhe ngasilaken benci.